Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Project punika ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter organisasi kasebut kanthi teliti. Kita bakal nganalisa kinerja saiki perusahaan General Dynamics Corp, ticker Review iki digawe nggunakake informasi saiki ing wektu, April 7, 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan General Dynamics kalebu subkategori militari, 64 perusahaan melu analisis, iki banget perwakilan. Goleki solusi kanggo pesenan menyang mburi video. Asil saka kanggo perusahaan punika 6,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,8 terms. Yen katon sacara wiyar, ing kabeh pasar saham umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham kanthi jumlah 1,9 poin. Marang skor perusahaan 6,5 terms General Dynamics Corp. Bandingake gerakan rega saham perusahaan General Dynamics lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat pungkasan 12 sasi saham General Dynamics nuduhake owah-owahan minus 14,3%. Marang owah-owahan rega ing 6,1% subkategori. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging sampeyan kudu mbudidaya kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan General Dynamics regane 67 US$9 sen miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 655 US$ miliar. General Dynamics duwe bagian 10,237% lan minangka salah sawijining perusahaan gedhe ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku 22 US$5 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 191 US$ miliar. General Dynamics Corp nuduhake 11,554%. Bandingaken enggo bareng dikuasani saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani General Dynamics ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 10,237%. Regane buku 11,554%. Iki tambah 13% ing kapitalisasi pasar. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Kewajiban utang perusahaan analisa jumlah kanggo 10 US$58 sen 5 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 48% saka usaha. Asil ing kewajiban utang perusahaan, apik, 1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 17,7. Rata-rata subkategori yaiku 24,8, yaiku 29% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 3.782 US$ mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 4 US$39 sen 0 mayuta-yuta. Iki 16,1% luwih saka tokoh saiki. Taksiran pratandha laba mangsa sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,4. Rata-rata subkategori yaiku 1,7, yaiku 18% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 47.710 US$ mayuta-yuta. Revenue projected kanggo teko 12 sasi wis samestine kanggo 55 US$38,0 yuta. Lan iki 16% luwih saka ing wayahe saiki. Evaluasi volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates sales punika 7,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 6,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,1%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 11,526%. Sing 13% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan ing rega saham perusahaan General Dynamics Corp tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 573 US$. Lan ing subkategori ana 646.000 dolar. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 11,3%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben karyawan individu 32,3 ewu dolar. Rata-rata ing subkategori 26,1 ewu dolar. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 24%. Prakiraan laba kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Salah saben karyawan individu saka perusahaan punika 408 US$. Ing subkategori ana 382.000 dolar. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7%. Taksiran dodolan saben karyawan individu dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham cendak cocok karo 1%, karo rata-rata kanggo subkategori 2%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 35% kanggo perusahaan General Dynamics. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 35%. Teknis, enggo bareng ing subkategori sing rega kira-kira padha karo saham General Dynamics Corp. Rega nyoto saka saham perusahaan kira-kira 250 US$. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara 288 US$. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 15%. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening sistem referensi regane simpenan guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis sekuritase perusahaan General Dynamics Corp. Sistem informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku kanthi rega 250 US$ 1 sen saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup dhuwur. Organisasi ditaksir nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 264,48. Mandeg mundut disetel ing 235,54. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur transaksi kasebut didandani kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 7 Mei 2025.
utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, RCA, punika perdagangan ngedol wawas. Video babagan transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan kapindho didandani kanthi otomatis. Matur nuwun kanggo pamirsa sing wis nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets. Sampeyan penonton paling keren ing kabeh planet.